Ayo, yen kowe ora wedi tumplek kok asetenku. Maju apa?
manis. Ayo cok, wasik, uha, wasik. Selamat malam guys. Wes, oh iya, ya. Selamat malam Sugeng Dalu masyarakat Kelabang Tergambang. Walah, kecamatan ndi gitu. Kecamatan ndi cale? Tuban, Kabupaten Tuban, Kecamatan Bancar, Kabupaten Tuban. Nggih lho. Alhamdulillah ditimbali kali sing kagungan kersa. Iki acarane apa ya? Sunatan, Kang. Wah, sunatan. Alhamdulillah didongakne sunat, muga-muga enggal saras. Amin. Muga-muga cita-citane tercapai. Ngono wes, lumerek sing kagungan kersa. Muga-muga rezekine ora lokal ning tan saya kebak. Amin. Sehat kabeh sak keluarga. Amin. Selamat sing nanggap ya selamat sing ditanggap. Amin Allahumma. Alhamdulillah bengi iki walah rame tenan full desa Kelabang kene iki. Kuwi ora tau ana ketokrak napa. Suwi pol Kang tontonane iki bengi iki. Kabumi mbok nanggap apa Karti. Wah, muga-muga nanggap ketoprak Wahyu Manggala. Ono? Iya. Ketoprak sapa? Ketoprak Le Mogol. Weh, tian api Kang. Wah, pol. Wah, ketoprak iki asli saka Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati, Jawa Tengah. Weh, kowe ora tau nanggap. Ora. Mulane nanggap kanggo acara sembat pendengar iki cocok ngono. Iya piye Kang? Iya. Carane nanggap kepiye? Gampang, langsung ae hubungi nomere 081. Wenai. 228. Wajib. 128 19. Keren. Aku wis
matur suwun ditimbali nang desa Kelabang kene kanthi ngibur masanget Kelabang. Wah, yu manggala pancen oye ngono. Iya, Kang. Wis aja sesuwe. Lah kok iso sesuwe we? Lakone Jadawa iki apik, Kang. Ngono. Ya, lho nek ngono bareng-bareng ayo mirsani Wahyu Manggala karo DJ na yo. DJ WM Audio. Wah, begini ya di syuting langsung RHS Video Syuting WM Electing Official. Asik keren, sukses selalu WM Audio. Ya, singa macane Wahyu Manggala. Macane maju sithik, buntute maju sithik. Ho, ho, iya, ya. Ayo, hei, hei, ya, lebih sono. Ludung, sisi, loro. Yap, ludung. Waduh, mati kowe. Aja mlayu lho.
aku. Paten ana Rama. Arda Raja menika sederek kula. Piye? Kula mboten mentala yen Tomat Jaya Arda Raja. Arda Raja to akoni sedulur. Ora wani mateni kowe. Oh iya. Ora ana sedulur. Ora ana anak. Ora ana bapak. Layang. Oh, bali Sukosari. Padulke karo para tukang. Pangapuntenipun. Menawi kula mboten nuhuni dawuh pangandika panjenengan. Menawi kula ingkang dados korban sauger sedherek kula kangge kawutunipun keluarga. Kula nedha nrimo. Kula ikhlas lan batin. Oh. Jaran koyak. Sabda dalem Rama tumindak kaya ngene. Merga Rama kowe ninggayo ing kawriyawan kang ing pisuke sira kentar peni kawibawan. Kadiku udaran marang jauh ketap PKP prajurit gelang-gelang. Ayo munggah oleh Singosari. Prajurit, ayo munggah Singosari.
Diajeng gaya rumaos bingah sanget kula saged caket dhateng penjenengan. tan rabi dane kakang iso nguntapake sini-sini atine kakang saben dina mung tansah kepengin caket lan sirah nanging diajeng Nanging kados pundi? dadi ana kawuranan sakjroning nggonku lan sliramu seneng-seneng lagi wae pun kakang entuk pakabaran saka prajurit lamun to Kediri lan Singosari kuwi lagi ayun-ayunan perang kamu Kediri lan Singosari kuwi keluarga mula sapa pun kakang ora ngepinginake lamun to Kediri lan Singosari padha cengkak mula sapa pun kakang mang kuwatirake lamun to ing mengkone ana apa-apa tumrap Praja Singosari mula kanthi kuwi sawetara pun kakang njaluk pamit bakal dipesok kahanan ana ing Singosari lan Singosari wonten Kados ngaten. Menawi sedaya sampun dados kewajiban panjenengan kula namung saged nggih. pun kakang njaluk pamit ya Ngatos sanjenengan. ampun Singosari Isyana Tunggadewi, anakku Gayatri Paring dawuh. Paramita lan Naradwita. Terang-terang kamu. Kaya dimutake ramamu anggere aja akeh-akeh. Prasantine
Singosari, Cakrawala Mandala Dwi Wantara. Wiwit saka ing Jambu Dwipa, Masrik Wetan, Tanjung Pura, Dompo, Tumasik. Aku pengen ngunjuk, Sampun Ki Mas Prabu anggenipun muncul sampun. kepengen diurak-urakake dening Prabu. Jalarowo, saumpamane aku Kertanegara bisa manunggalake Jawa, Nuswantara. Ateges aku iso dadi ratu. Kita panjenengan muncul kata-kata kados ngaturaken kados iki sedaya para kawula Kang Mas Prabu. Carane iki pengetan tanggap warsa. Lan ukuing negara aku pengen diunjuki garwaku. Anak-anakku mbok menawa iki aku pungkasane ora ngunjuk. Saestu ampun muncul malih lho Ji Kang Mas Prabu. Kelapa muda nglegakake. Nggih, sekedhik mawon Ji Kang Mas. Aku pengen mukti kawiku. Aku pengen mulyakake Singosari kang aku. Iki saka Isyana. Sampun Kang Mas. Nyuwun panjenengan sampun sempurna pun kata-kata. Kowe ngandanono aku ora percaya. Sebab garwamu pengkhianat. Sampun ngendika ingkang kados ngaten. Saged kalani Kang Putra mreta panjenengan ngendika ingkang kados Aku ngerti. Nggih sampun Rama. Ora kaya Wijaya. Garwane Gayatri, garwane Tribun. Garwane Paramita. Nek aku duwe mantu. Anake adikku Trubali. Ini anak. Gayatri aku diunjuk. Aku diunjuki Bapak Rambo. Hah? Ngendikane panjenengan mawon sampun. Gentenan anakku wedok Samana kabeh. ra apa-apa nggih. Bari iki aku ora arep kepengin ngombe. Sithik wae sithik wae kathah nggih Rama. Waduh, tetep ya. Oh. Mulia-muliane wong lanang ngombe sing ngombeni garwane lan putri-putrine. Nggih sampun. Sampun kata-kata. Terus panjenengan kok sampun sepuh Kang Mas Prabu. Paramita
Sampun anggenipun muncul sampun malih. Sampun tandharaken kados ngaten. Minggir! Kula tresno dhateng panjenengan. Arja Raja! Kula khianati aku. Boten wonten dinanipun menawi kula khianati. Boten Singosari. Nanging kenapa kalian Singosari? Jalan atur tresno kula kalian garwa kula lan panjenengan. Kula boten ngepengenaken drah antawasipun gelang-gelang lan Singosari. Sinaosa mangkenipun kula dados korban. Sauger Singosari lan ugi gelang-gelang kediri tumungkal. Menapa kowe Singosari? Ngantos kula tatuaran kerajaan kula wong kula sapilo kalian negari Singosari. Kleru pandak bangun lamun to aku sapilo kelawan Sudarma Romo Adipati Jogapati. Nanti aku tatuaran kerajaan. Aku sedaya kalau saking pakraman pindai Romo Adipati Jogapati. Aku dalam pangapunten. Buk menawa cukup semene anggonku urip bebarengan lawan sliramu. Karena kula sabela Singosari Romo. Kenapa kowe mati sawise khianati Arjana? Prajurit Roktenan Mangkoko.
adik para sing oleh no praktek anak sing bekti kalawan ratulan rama. Singasari kinepung wakul binaya mangan. Nanging Singasari sih meger-meger merga ana Kertanegara. Wong kae kowe Kertanegara. Kertanegara. Jaya kowe bisa kondo kaya ngono nanging sawane. Ing sajapaning rangkah Praja Singasari kabeh prajurit berangkilan padha ngepung negara Singasari. Merga kowe ana kepundharan. Kowe antek pangkat bupati bisane kowe ngemis kabupaten lan kowe segara wirutan Kertanegara prajurit sing ora ngerti bener salah perkara. Mingkemo lambe kowe kan apa meneh kowe. Jaran goyang anak haram jadah sejati ini kurang dibutane ora bekti kalawan ora gunane kowe bakal ditumbaling sayanganmu orang gagas opo kang dadi pangucap aremu piye arep kepiye
Joyokat. Garwa kula diajeng Gayatri. Ugi diberadat paman Joyokat, Mang. Ibu, Ibu, Ibu. Kakang Nambi. Piye, Den Wijaya? Pangeran, Paman Kirso. Sawetawis kula titip purnapa ning ibu telah roh. Kula jangkal. Kan, Paman Kirso, Kakang Nam. Kena mumpun jenengan nyate kalianku. Mangertonono. Aku ngerti. Niatmu kuwi apik, becik, sepisan. Balaske songsrong wirange. Wong tuamu kaping pindhone balekake garwamu Gayatri. Nanging Den Wijaya mengo karo kahanan. Akeh para prajurit wis dadi korban. Kowe mung badan sajugo. Lamun to kowe mbacut, mesti kowe bakal tumekaning pati Den Wijaya. Jeng Pangeran Wijaya, Paman Kirso. ora sisip apa sing wis dikandhake kelawan Kakang Nambi. Kok umpama sliramu pengenmu dituwuh ana ing glang-glang pejahe wong atuwamu emano glang-glang negara kang gedhe aja nganti nang pangeran dadi pangorbanan sakwise. Kakang Nambi Paman Kirso. Kepiye Den Wijaya? Najan to Dian Wijaya putra mantu tumrap Praja Kedhi. Nang sakwise para tua dipercaya dening Paman Joyokat bangsa saya garwa panjenengan ampun nyawaos. Wijaya! Raden Wijaya. Sekabeh kula prajurit nyayeken Saja Wijaya! Wijaya! Orang narima bapak ini wong atuaku lan garwaku badat Paman Joyokat. Wijaya, Jaran kowe. mung sak dapur kowe kerta negara wae gugur ana ing tangane wong-wong kadiri utawa gelang-gelang. Apa meneh kowe mung kaijenan Wijaya? Becik aja kok batutke nggonmu kepengin sabela pati marang wong tuwa. Najan to Wijaya minangka rabuing bumi ana ing Singosari. Bakal tak tetak lamun to Gayatri turun ngontot. Bagus, Thank you.
tumekaning pati merga saka tumindak ing kabeh punggawa kraton ing Kediri. Paman Wijaya. kula lila legawa lamun to kula tumekaning pati awit Sudarma kula lan garwaku saking tumindakipun Paman Jaya Katuang Singosari sampun bedah Paman. Ya. Wijaya. Aja nganti sira nglukro apa sing dadi lekasmu. Pancen tenane kabeh ndak akoni. Berhubung kraton Singosari iki tenane sing luput dudu sapa-sapa ning sing luput aku. Panjenengan piyambak Paman Arep. Ingin nopo panjenengan tegolan mentok kalian Rama Prabu Jayanegara lan garwa kula Gayatri kang sakmenika dipun selok Paman Jaka. Wijaya. Tenane berhubung kraton Singosari, aku moh melu cantuk lawu. Ya mergo aku ngelingi lawan sira pinangka putra mantuning Prabu Jayanegara. Keng besuke sira keng bisa balikake kajayan ana ing Singasari. Loh, menika kok Paman. Menawi to Paman Arya Wiraja nggih kaya wiji pangan ditung kados mekaten awit kula Singosari sampun bedah prajurit namung kantun kalih 12 cacahipun. Menapa saged kula mbela retu bedahaken praja Kediri Paman. Bisa mung wae ngerti yo Wijaya. Apa sebabe nganti aku tumindak sing kaya ngono? Merga rumangsa srek atiku yen aku kelingan lembaraning sejarah. Nalika isih kencar-kencar pindha kencana rukmi kraton ing Singasari. Ing kono Sang Prabu Kertanegara iki wis nglalekake marang pepundhen. Nalika semono Prabu Kertanegara iki bakal ngilangi bab upacara sraddha mengeti marang sedaning kabeh para leluhur-leluhur ing Singasari. Iki aku wis ora cocok. Aku munjuk atur ana ngersaning Sang Prabu Kertanegara yen bisa aja nganti dilangake upacara sraddha. Pisan iki aku wis diluputake dungkap kaping pindho. Nalika ing Singasari ana utusan sawijining wong mancanegara saka ing kerajaan Tartar ora liya Panglima Menki dutus lawan Kaisar Kubilaikan keng supaya ngaturake Nawala punjuk ngersa dalem Sinuwun Prabu Kertanegara. Ewa semono bareng Sinuwun Prabu Kertanegara iki maos isining Nawala dianggep yen to wong-wong Tartar kae ngremehake ing Praja Singosari to ratu ing Singosari nganti utusan kenalan Panglima Menki iki diperung kupinge. Ewa semono aku ora kurang-kurang nggonku ngemutake kan Prabu Kertanegara ya mara tuamu. Ewa semono ora ditampa becik nanging aku kapara diluputake satemah palungguhanku nalika semono pinangka dadi juru demung Mancanegara iki dipocot banjur aku supaya dadi
Bupati disebratake ana ing Kadipaten Sumenep. Lah iki tenane sing jalani laraning atiku satemah aku kirim nawala ana ngersaning Jayakatwang ing Kediri. Paman Karyawira, kula saged ngraosaken sepinten kluwahipun manah panjenengan. Nanging bedhahing Singosari kula lan garwa kula ingkang dados korban. Saya sakmenika garwa kula dipun selong Paman Jayakatwang wonten ing Kediri. Ateges kula pepisahan kalian garwa kula ingkang kula tresnani, Paman. Ora. Menawa kowe ora bakal pisah lawan garwamu, Sedaya menika kasunyat. Ajeng kanthi margi kados pun kula saged ngrebut garwa kula Dajeng Gayatri, Pak. nah, Hyang Wijaya, kabeh para nipuna, para sarjana janing iki wis nemtokake yen sira besuke kang bisa balikake kajayan ing Singasari. Sira kang bakal jumeneng ratu ana ing tanah Jawa. Yo mung wae pancen kabeh iki nggonmu bakal nggayuh ing kamulyan. Iki ana watu sanjungane, ana pacobaning kang gedhe. Ora liya ya iki sawetara kowe pisah lawan garwamu sing Gayatri. Paman Karyawira, lajeng kangge bondo kegiatan menapa? Sira mengko ndak kanteni kelawan Atmajaku Silawe. Kakang Ronggolo. Kakang Adhika. Raden Wijaya. Kakang Adhika. Menapa saestu panjenengan tresna kalian saged sabiyantulan Ken menapa mboten? Sinaosa wedal menika Praja Singosari sampun rata padha karo lemah nanging setya tuhu kula dumateng panjenengan boten badhe kendhap. Coba Rama kepengin ngerti sumpah lan prasatya. Pinangka dados pasiksen Rama sisanipun gesang kula badhe kula adehaken wonten ngersanipun Hyang Wijaya. Bagus. lajeng kalian kakang ngambilan Paman Kesona. Dan dane aku dan Wijaya. Aku bakal sabiyantu kelawan kowe Wijaya. Sinaosa kados pundi wonten Raden Wijaya kedinipun wonten ing Sora. Gesang pados kula abdekaken kalian Matur suwun sedaya kemawon. Mula kanthi iki Wijaya Paman Karyawira, yen sira kepengin baline garwamu Gayatri. Kowe tumuju ning Gunung Kipas. Tumeka ana papan dununging Rangga Janur. Merga kuwi uga kalbu sedulurmu dhewe. Sira naras padha lan sira matur yen njaluk sabiyantu kelawan sedulurmu Rangga Janur. Senajan Rangga Janur saiki uga dadi senopati perang ing gelang-gelang. Lan aku percaya pedhota kali keng dawa kae ora bakal pedhot marang sedulur. Mesti wae sedulurmu Rangga Janur uga bakal saguh sabiyantu kelawan Paman Karyawira.
najan to kados pundi kula badhe mituku menapa ingkang dados pangandika panjenengan. Mila kanthi menika sawetawis kula nyuwun pamit. Tindak Kakang Romo Adhika. Arya Wiraraja. Menawi pun keparengaken. Kula badhe nderekaken Hyang Wijaya. Iya. Pancen sira kudu dadi pendereke Hyang Wijaya. Mekaten iki yen mengko nganti ana dumadi sing kurang prayoga sira kudu bisa sabiyan kelawan Hyang Wijaya. Ngestakaken gawuh tindak monggo. Paman Arya Wiraraja. Nambi Kados pundi paman? Wansila ken Kelinci. aku njaluk gawimu sira sakarone tumuju ana ing Kediri. Radaten garwaning Hyang Wijaya. Kula kedah dumugi wonten ing Taman Kediri. Beradat Gayatri. Gayatri. Menawi kados ngaten kula nyuwun pamit. Yen ngono ing bisuke bakal danteni ana ing alas tarik ya.